cilik tua-tua ya kudu ngaji. Nggih, lah ngaji sing pokok niku setunggal napa? Bab iman, nomor loro bab Islam. Bab iman nggih, sampean kudu ngakoni amantu billah, iman dateng Gusti Allah. Wis rasa angel-angel cirine wong iman ngakoni Gusti Allah iki gampang. Pokoke sampean kabeh akonono teke pangeran. Sampean arep nganggo sendal, bismillahirrahmanirrahim. Nek kedawan ya bismillahirrahmanirrahim. Arep ngombe, bismillahirrahmanirrahim. Ndas kecedot masya Allah. Arep beli pitik, bismillahirrahmanirrahim. Iso ngising alhamdulillah. Wis aja lali nyebut asmane Gusti Allah. Wis ngono to amban nggih. Arep panen bismillahirrahmanirrahim. Bathok wereng parine alhamdulillah. Iki bangane wong iki bathok wereng. Oh, ngono to buktine wong iman ya. Wa malaikatihi lan malaikate Gusti Allah. Sampeyan sapal durung malaikat. Ya kudu ngaji kapan-kapan. Aja ngaji sing ado-ado abot-abot. Pertama pokoke iman, nomor loro ngaji mola malaikat. Malaikat niku pinten jumlahe? Kathah ning sing wajib ngerteni pinten jumlahe? Sedasa. Nggih Jibril, Mungkar Nakir, Rokib Atid, Mikail, Israfil, Izrail, Malik, Ridwan. Itu ngerti. Tadi aku nggak joko-joko sesok. Nggih. Niku mulane kudu ngerti rakitang siji kenale Mungkar Nakir wedi. Waktu bihi lan iman datang kitabe Gusti Allah, ono Quran, ono Taurat, ono Injil. Lah nek Taurat Injil wis diurusi wong Nasrani, wong Yahudi, wis sampean ngurusi Quran mawon. Tapi panjenengan kantun milih arep melok dadi panitia 30 juz nggih monggo. Nek 30 juz niku grosir. Aman ra kuat kita ngene melok ngopeni sing 30 juz. Gempon jenengan ngupeni Yasin mawon. Mulane kiai-kiai niku enggak ada toko eceran. Sing bagian grosir Quran jenengane Pondok Tahfidzul Quran, nek bagian ngecer Yasin jenenge Majelis Yasinan, nek bagian ngecer Kulhu jenenge Majelis Tahli. Ahlilan ana sampean kudu duwe raketang sak ayat, nggih. Mula kiai-kiai niku kabeh dikeki sing senengane gelut. Kei ida batos tum jabarin sing putus cinta kei innahu min Sulaiman wa inna bismillahirrahmanirrahim sing bojone cerewet diparingi sum mumpuk mun umyum baum la ngono dawa ana sing ngapalno bismillahirrahmanirrahim ana sing kebagian mes sak huruf tok mboten napa-napa sak huruf tok nek ditimbali garwane dijawab nun niku sak huruf. Nggih, pokoke kudu duwe nggih. Loh kitabe Allah, wa rasulihi lan utusane Gusti Allah, sampean kudu ngerti nabi niku kathah ning sing wajib dingerteni selangkung sing sepindhal nabi Adam. Nabi Adam niku mboten cilik-cilik ngeten mboten. Nabi Adam niku makhluk pertama niku gedene swidak dira. Sak dira niku samenten. Nek swidak ngeten begitu sekitar 50 meter. Dadi nek turu teng kali Lusi niku pun mboten iso liwat banyune. Pati gedhe menungso mbiyen niku ageng-ageng. Sampai enten menungso niku nek gunung ajeng bledos, niku nek dilungguhi, dintuti niku mboten sida. Namine Onuk. Onuk ku gedhe niku wonge. Nek ngadeg niku srengenge ra ketok saking gedhene wong. Mulane ana cerita raksasa-raksasa, buta-buta. Niku enten menungso riyen pancen gedhe ke? Gedhe. Enteke niku teng zaman Nabi Musa telas. Napa makhluk sing gedhe-gedhe kok entek? Soale panganane akeh. Entek-entekno dadi cepet entek panganane. Mula sing awet sing cilik-cilik panganane si sithik. Dadi cerita raksasa Timun Mas dicekel rak niku tenanan raksasane. Duka critane nggih. Ning cerita tentang manusia raksasa niku enten gede-gede. Nabi Idris, nabi sing jahit enten.
Nabi Soleh, Nabi sing dipateni umate, ngono nggih enten. Terus kita niki umate Nabi Muhammad. Mula sekali-sekali TP iki sesuk mriki nggih ngontenaken pengajian bab iman, bab napa malaikat, bab nabi, bab rasul niku kudu ana. Wal yaumil akhir lan kudu sampean percaya karo dina kiamat. Ning mbuh kapan rasa dibahas wong kiamat iku bareng ba bareng ati wis ben sesuk ben kiamat waya kiamat yo kiamat ngono mawon. Ingkang kaping 6 wabil qadri khairihi wa syarihi minallahi taala pesten apik elek niku king Gusti Allah. Dari zaman kadang wong awam niku kan bingung masa sih apik elek kok Gusti Allah. Niku nyipatine ngeten. Sampeyan misale ra kepenak niku kena elek ya wong awake lara kabeh nggih. Awake sirahe ngelu, awake gembreges lara kabeh. Kaya ini ku pesten elek tapi aja lali. Kesele awak dhewe, pegele awak dhewe dinteni tukang pijat. Lho dadi niku yo nyebabke apike tukang pijat sirah ngelu dinteli dinteni bakul but budrek awak dhewe mencret dinteni bakul intrus top mana ra iso metu dinteni dokter sesar lho ape lungo ngaji kok bane kempes dinteni tukang tambal ban untu protol dinteni tukang gigi lho dadi ono kabeh sing ngenteni kangkepen dinteni bakul kipas pas angin jadi menungso ini kalau sing ngenteni rondo dinteni duda mana sing ngenteni kabeh bakul pulsa dinteni handphone ayo ndi donya sing ra ono sing ngenteni ora ono donya niku sing sia-sia sia lho menungso anak cilik mencret dinteni bakul pempes enggak ono rai kok blonteng kabeh dinteni bakul skin care ngono lambe kok pucet putih dinteni bakul lipstik rambut botak dinteni bakul wig ayo ora mesti krana sing ngenteni lho mulane donya niku dum-duman sing ngenteni akeh wong salat ngene dinteni wong wong Cina sebab nopo wong salat iku nutup aurat. Sanate jelas kaping kalihipun apa meningkatkan spiritualitas ibadahe dipun tingkataken kaping tigonipun apa dipun reksa awake sangka perbuatan maksiat pun mekaten mugi-mugi mawon kita sedaya menika pikantuk barokahipun saking hadratus Syekh Al Mukarram Romo Ki Haji Muafiq mugi-mugi mawon rawuhipun panjenenganipun Al Mukarram Romo Ki Haji Muafiq menika beto keberkahan dumateng kita sedaya amin Allahumma kira-kira niki mangke yen jawah jenengan ngiyup napa mboten ngiyup napa mboten alhamdulillah lillah mohon mekaten mugi-mugi mohon manfaat aku luka lihada wa astaghfirullahal azim li walakum wa li jami'il muslimin hadanallahu wa iyyakum ajma'in wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Demikian mau'idatul hasanah yang pertama yang sudah disampaikan oleh panjenenganipun Bapak Kiai Agus Ali Subhan dari Kecamatan Banjarjo Desa Bacem. Semoga kita semuanya dapat mengambil hikmahnya menjadi pendidikan yang sudah diluncurkan pada panjenengan semuanya, semoga bisa menerima ada apa adanya dan semoga bisa menjadi tambahnya ilmu yang bermanfaat di dunia sampai akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Dilanjutkan dengan acara yang kedua yaitu mau'idatul hasanah yang kedua pada kesempatan hari ini akan disampaikan oleh panjenenganipun Romo Kiai Haji Ahmad Muafiq dari Yogyakarta dan semua hadirin yang rawuh minta doanya sekalian.
kepada panjenenganipun Romo Kiai Haji Ahmad Muafiq wekdal soho panggenan kawula sumanggaaken semoga. Shalawat Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum biksan layamil qiyamah istoyo alim, istoyo ulama, istoyo kiai sohibul fadilah wa sa'ataku subhan kang kita hormati, kita ta'zimi pangarsanipun Pak Camat nih, oke, Pak Bupati dan yang mewakili, ke? Pak Camat, oh Pak Camat itu nih, Pak Sekcam lah, mengajeng mriki, mboten jejer bojo kula, mboten menapa, nggih lah, mboten apa, nggih, Pak Lurah itu. Oh, lan duwelik ngono sampean. Mriki-mriki Pak Lurah. Oke, oke, oke. Oke. Sing asuh Madin pundi? Oh, bertiga niki napa piye, Mbak? Asma sinten? Ahmad Zuhri. Zuhri lagi, Zuhri. Zuhri niku lahirnya Zuhur. Pali santri sedaya undangan hadirin wal hadirat ingkang minulya ngeten iki repote dadi menungso nggih dadak ngaji barang nek dadi wedhus ngoten penak lho nggih makhluke Allah niku kan kathah sedaya ning donya niki dheke Gusti Allah ana sing medale king ndok-ndokan ana sing medale king tukulan ana sing medale king anak-anak anak andok-ndokan niku kados pitik niku ndok-ndokan mentok sing tukulan niku kados kelengkeng sawo anak-anak niku kados sapi wedhus niku lah niki anak-anak nah niki anak-anak nah sedaya niku aman ora ngaji ra apa-apa bangsa celeng ngono ora ngaji ra apa-apa. Niku ya makhluke Gusti Allah. Neng nek menungso niku napa kok dadak ngaji? Soale menungso ijen, nggih nameng menungso sing wangsul. Wangsul teng pundi? Wangsul teng alamipun sing rumiyin dipun panggeni asal usule menungso. Dadi niki-niki mboten kampunge menungso. Nek mriki niki mboten kampunge menungso sing asli mriki niku mboten menungso wedhus niku asli mriki. Kucing, kadal, garangan niku asli mriki. Nek menungso niku mboten menungso niku pendatang. King langit mriku menungso niku. Riyen sak kampung kali malaikat. Sak kampung kali iblis niku sak kampung. Cuman menungso niku dipindah mriki. Terus sesuk dikengkenmu mulai ken wangsul mula sebutane menungso niku innalillahi wa inna ilaihi rojuun saking Gusti Allah sesuk wangsul malih dateng Gusti Allah nah wangsule niku beda wangsule wedhus nggih mpun wangsul mati kok mawon wangsule iwak nggih mpun rampung ning wangsule menungso niku sesuk ditakoni kowe neng kono piye Kang isih eling ora mbiyen nek aku Gusti Allah ngoten soal e menungso ajeng medhun mesti takoni alastu bi rabbikum sira lali ora nek aku iki pangeranmu menungso niku jawab qalu bala syahid nggih ya Allah kula bakal tetep dadi saksi nek panjenengan niku Gusti Allah ya wis kono fan fukhruh mula nyawane menungso didunke teng pundi niki Bloro nggih. Teng Banjar. Banjar Reco didunke mriki. Terus digaweke omah teng mriki nggih.
sing gekke omah niku sapa? Wong tuane dhewe. Dhewe digekno omah, wong tuane mangan. Ana sing ditokno dadi uyuh, ana sing ditokno dadi taek, nggih. Lah wonten sing disimpen. Namine nutfah. Nutfah niku saripatine panganan disimpen calone gawe panggonan omahe menungso. Lah mangke terus ngene bapak ngene ibu niku dicampur. Nek pun dicampur dados segumpal darah, segumpal daging. Nah, menen pun nenten daginge ngeten iki diparingi menung so jenenge nyawa. Terus mangke sangangulan ning jero weteng diuplek-uplek karo Gusti Allah, dicencang otot, bungkus kulit, tekno ngangge daging, cencang otot, tukuli rambut sangangulan metu terus ketok gitu lah. Nah, sing ketok niku mboten menungsone, sing ketok niku ragane. Mula niki mboten menungso, niki ora menungso, niki ragane bungkuse menungso. Mula sebab bungkuse niku digawe wong tuwa, mula rupane apa jare sing gawe. Nek sing gawe pesek ya metune pesek, nek sik gawe kok mbangir metune mbak. Nah, nek sik gawe cilik-cilik ya metune cilik-cilik ngoten iki. Tergantung citane dhewe. Nah, nek sik gawe kok wayu ganteng lah niki metune. Nggih lah mula tergantung wong niki karo seri mawon. Bungkuse. Nek digawe teng Arab kuwi wayu kan. Ganteng, nek teng Eropa gedhe dhuwur rambuté ya. Abang, nek bungkuse kok digawe teng Cina ya tembem-tembem sipit sih. Sipit. Nek digawe teng Afrika ya ireng gosong kaya kopi goreng. Lah nek digawe teng mriki ya cilik-cilik pesek. Dan niku mulane menungso niki bungkuse mawon. Nggih, lah bungkuse niki sesuk nek wis wayahe ra kanggo ya ditinggal wangsul dateng Gusti Allah. Lah mulane menungso niku nek wangsul ditakoni meneh alastu birobikum sira lali ora nek sira niki nek aku pangeran sira. Ya jawab nggih kula ora lali nek panjenengan Gusti Allah. Mulane menungso niku sing siji kudu dieling-eling nggih. Panjenengan niku sesuk wangsul dateng Gusti Allah kudu dieling-eling nek aja lali pokoke. Nah supaya ora lali mula menungso niku diparingi nabi kali rasul iki nabi rasul iki ngulang kowe iku sesuk mulih. Nggih. Nah mula menungso niku nameng dielingke aja lali nek sesuk wangsul. Cara wong Jawa biyen niku dielingno aja lali sangkan paraning dumadi lho Jawa rak ngoten. Ke urip iki aja ngasi lali sangkan paraning dumadimu. Nah supaya wong Jawa iku ora lali sangkan paraning dumadine, kale para sepuh para wali biyen wong Jawa diulang nembang. Soale wong Jawa niku senengane nembang, nek diulang nganggo tembang niku ora bakal lali gampang eling. Nggih, soale wong Jawa niku hobine nyanyi. Weru pipa ya nyanyi. Tak tutuk nganggo pipa ledeng Jawa. Wong Jawa niku lungguh-lungguh weru mentok ya nyanyi nembang. Tok mentok tak kandhani lho mentok kok dikandhani. Wong Jawa niku hobi nembang. Lungguh-lungguh weru lintang ya nembang. Ya ning tawang ana lintang cahayu nembang. Weru semut nembang, semut ireng anak-anak kebo bongkang nembang. Sampai wong Jawa niku bojone minggat niku nembang dang bali yo sri nembang. Lha ngantos wong Jawa niku duwe tembang sing sak donya ora ana sing duwe niku nek ora wong Jawa tok sing duwe ora ana. Napa? Tembang silit. Duwe wong Jawa niku tembang silit. Demok silit ku dikenayo kendang jebol ayo pol. Niku nek ora wong Jawa ora duwe kok silit kok ditembangno niku nggih. Lho mulane sakniki niku apa mawon ditembangno selawatan ditembangno.
nahwu sorob ditembangno. Masih orang ngerti nih ditembangno iku eling, mbok ngerti ora ngerti karepe. Niku iso eling. Qala Muhammadun wa ibn maliki Ahmadu Rabbillah khairu maliki sallian ala nabiyil mustofa wa alihil mustakmilina syarofa wa asta'inu allaha fi alfi ya maqasidun nakhwi bi amakhwi ya tuqarribul aqsabi lafdin mujaji sabsutul madlambi wa andin mujaji. Loh masih rakyat karena ini gue mau ditembang no falala yufalilu falalatan wafi lalan mufalalan wawa mufalilun laka mufalalun falilatu falil mufalalun mufalalun isa sampai balbala yubalbilu balbalatan wabil balan mubalbalan isa. Lalu kok pemerik dinyanyek no niku gampang eleng mulana nih orang Jawa niku diulangin nembang seneng ebal ono solawatan kok ono tembange yo sampai esok yo betah. Kok apa ono model ya Rasulullah salamun alaik ndeng yo nyanyi gitu ono sing loro ati ya Nabi salam alaika niku lak tembange wong loro ati niku ya narep cerita karo sapa tembange wong loro ati ke. Lho niku, wau niku ya tembange niku. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim. Sunan Derajat Raden Qasim Sunan Giri Raden Ainul Yakin ora tak apal kula. Niku lak lagune wong Banjarmasin mriko. Kota Baru gunungnya Bamega. Bungke. Wong Jawa niku jan hobine nembang. Dumila. Pelajaran sing sak monten angele bab innalillahi wa inna ilaihi rojiun kale para sepuh mbiyen dadekke tembang tembange dijenengke tembang maca pat niku nopo uripmu iku selamat nek ngerti iso maca barang papat niku nopo kancane nyawa sing medhun ning alam donya manggon jero raga nyawa medhun dipanggonke raga niku kancane papat niku sebelah tengen malaikat loro nyek gandoli sing apik sebelah kiwa iblis loro ngejak sing elek niki jenenge jin korin kali hafadho. Wong Jawa supaya paham dijenengke sedulur papat limo pancer. Mulakno pancer niki nek butuh apa-apa iso nganggo jaluk tulung dulur tengen dulur ki. Kiwa pengen bojo ayu nek nganggo pancer sing dulur sing tengen maca ya Rahmanu ya Rahim. Diwirit I love you. Nek nganggo sing dulur kiwa sunah mata kaji aji ku jaran go. Goyang lho padha I love you ne. Nah pengen rasa nek dulur tengen sing dinggo sing diwaca la haula wala quwata illa billah lan sing kiwa sun amata kaji ajiku Bandung Bondo asa pengen sugih nek sing tengen salat duha waqiah arrahman lan sing dulur kiwa nggawa pitik cemani munggah gunung ka kawi lho mulano kiwa tengen padha mulano kiai kali dukun niku po padha amben tirakate kuat ya dungane mandi kiai tirakate kuat dungane mandi dukun rata wadus tirakate kuat dungane mandi duwe pitik ilang takok kiai ya ketemu takok dukun rata wadus ya ketemu padha padange ming padange seje sing siji padange lampu sing siji padange omah kok obong golek pitik ilang ngangge sentolop ngangge lampu niku ya pitike ketemu ngangge blarak digentul diobong pitike ya ketemu meng sentolope lampune isih utuh blarake entek kok obong anu ku pitane nar kali nur ngono to sing siji geni sing siji cahaya lan niku mulane sampean sing pinter. Lha mulane menungso niku maca barang papat dadi tembang. Mula wong Jawa diulangi nembang kang kawitan tembange menungso niku Mas Kumambang. Napa Mas Kumambang? Tembang kembang medune menungso
alam akhirat kemambang medun teng alam dunyo nggih niku tembang Mas Kumambang sambut ngapati mitoni selawati wacana Quran supaya nyawa sing medun niku anteng. Mula wong Jawa duwe ana ngapati ana mitoni niku nyambut tembang kawitan jenenge Mas Kumambang. Nek wis bar Mas Kumambang tembange napa mijil. Menungso niku bakal mijil lahir. Lahir niku loro bedheke nek gak lanang ya wedok. Nek lanang niku diakekoi wedhus loro, nek wedok diakekoi wedhus siji. Lah nek wandu siji setengah. Lho niku mulane ono. Niku tembang mijil. Mijil ya. Nah, bar tembang mijil niku tembang nopo nek wis bar lahir tembange kinan kinanti. Nah, cilik-cilik niki lebokno TP ki TPA sangoni kanti agama kanti akhlak diwulang aji niku kinanti mangkana ana TP ki ana TK Rodotul Atfal nggo ngulang bocah cilik sing tembange kinan kinanti sangoni kanti agama kanti akhlak. Wayahe ngaji, ngaji. Wayahe ngaji kok layangan, ketok layangane. Wayahe ngaji kok mancing, ketok pancinge. Nek wis bar ngaji tukokno layangan meneh. Wayahe ngaji kok nge-game banting game. Bar ngaji tukokno meneh. Lho iya niku wayahe iki nanti ra ono kok sakmene asasi ra eneng. Ora gelem ngaji saduk. Uncalno ning TP iki mriki. Cek diwulang ngaji nek nangis ora urus jewer kupinge kula niki gaman sik sementen iki wong tuwa kula niku kuping nek gaenan Cina pun copot kula detil-detil ngene dene niku ki nanti sasakmene aja sembrono sampean pokoke wajib ngaji diwulang ngaji ora ana aturan bocah semene nek semene nggen kula ora ngajak jewer kupinge. Wong tuane ra trimo jewer sisan. Nggih, ana polisine melu-melu dilapori jewer sisan nek arek tak semene kok. Pokoke cah semene iki wayahe ngaji, ulang ngaji. Jenenge kinan, kinanti diulang ngaji. Soale nek kinanti ngene iki kok lolos ora diulang ngaji, hati-hati sampean nggih. Anak menungso kesusul tembang si sinom. Wis bakal dadi cah enom wis mulai ndap blek. Ulangane angel nek wis sinom, nek wis dadi cah enom. Eleh dikon ngaji mlayu. Ya lah apa bang. Lunga wong sinom kok. Napa malah nek wis bar tembang sinom, anak menungso kesusul tembang asmara. Ndono wis mulai ke taman asmara wis mulai jatuh cinta wis tae kucing rasa coklat kandhanane tambah angel wis ora kene diwulang wis ana ning mah ngono tok hebate mbake dhewe niku nek wis bar asmara ndono ora kene diulang ngaji anak menungso kesusul tembang gambuh. Napa gambuh niku jumbuhe lanang wedok wis mulai laki rapi bangun rumah tangga wis ana ruwet ruwet wis rapi tuturi angel diwulang wis ra iso wis rapi kandhanane angel. Napa male nek wis bar gambuh tembange dandangku kula urip nek petuk dandang ya pait nek petuk gula le lagi entuk bojo bagus ganteng duwe akeh ya gula entuk bojo wis rupane elek ra tau nduwe dhuwit senengane ngeslot wis pun bongko niku bendine diperpepule dandang. Mula tembang dandang kula niku tembang manis pahitnya kehidupan. Wong nangis bayar listrik mulai mumet mindring katok mulai mumet wis ora mumet niku dandangku. Kula lha nek wis bar dandang kula menungso kesusul tembang napa durma wayahe berdharma bakti ayo wis dituntut wis rada tuwa mosok kapan arep dharma bakti
nek duwe bondo tokno bandamu, nek duwe tenaga tokno tenagamu, nek duwe ilmu tokno ilmumu, wayahe berbuah khairun nas anfa'uhum linnas. Ngono ku menungso wayahe berdharma bakti wis mulai diundang kawinan nyumbang ana wis wayahe dikongkon dadi lurah, kongkon dadi DPR, kongkon dadi camat, kongkon dadi kepala sekolah, kongkon resik-resik got niku wis wayahe tembang durma. Durma kok ora nang berdharma bakti, hati-hati sampean kesusul tembang pangkur. Ngerti-ngerti wis wayahe mungkur, dengkul wis mulai linu. Untu wis mulai protol, mripat wis mulai lamur, awas iku wis wayahe pangkur, wis wayahe mungkur. Maune ndelok barang adoh isih ketok, saiki nglebokno bolak nang jero dom wis ngiwo nang ngiwo ora dadi. Sing waktu sinom gagah tato naga mangap, wayahe pangkur, ngerti-ngerti mengkeret dadi gambar cacing ngeciling. Maune kene tato Garuda suwe-suwe dadi empret pangkur. Maune mlayu nguberbal sedina ping 5 kuat, saiki nguberputune ra gelem atus wis melet meh. He pangkur. Biyen salak kletak pecah, saiki lho mangan jatah we untune cok. Wah iku pangkur wis nang mungkur nang mlebu Mas masjid. Nah niku mila nek waktu ki nantine disangoni kanthi agama kanthi akhlak bar ngono lali blas pas wayahe pangkur eling carane sembahyang. Lha niku menungso. Niku jenenge tembang pangkur wayahe mungkur. Apa wis ngalami? Pangkur kok ora nang mungkur kesusul tembang mekat roh copot rogo sak sukma ne mati. Terakhir tembangi pucung menungso meng dipocong seluku seluku bah to lebok ke lawang ci yut mula wong tuwek jenenge bu yut siap-siap mlebu lawang ci yut. Nah penduk malaikat mongkar, nah kita koni merebuka Allahu Rabbi Allah marabuka Allahu Rabbi Allah tawapuk kali malaikat rokib pawak ngene malaikat mungkar nakir tapuk pawak lho jare malaikat rokib ojo kang lho ojo piye muni Allah we Allah iya ngono-ngono ilat Banjarejo randi alibak tak duwene hono cara kon wis gelem sinau ora tau uripe iki wis lho kang catetane ana wayahe ngaji yo ngaji wayahe pengajian yo ta teko iki wis gelem belajar lho tapi kok catetane turu ora apa-apa nek turu berarti sing ngaji bokonge tok lho ngono lha mulane menungso niku nek iso pas wayah ngaji ngene lho lunga diniati belajar senajan tu turu nek mripating melek ya mripating ngaji nek kupinge ngrungokno kupinge ngaji lah nek turu berarti bokonge tok sing ngaji paling disisap ndi bokonge ditong oh iya niki bokonge oh ya yes, yes, bokongmu sing mlebu swarga eh bokong tok ya Allah. Lha niku mulane menungso niku nek saged nggih mulai belajar mengenal Gusti Allah syukur-syukur neng desa kene ana tore toreko sampean nang pondok yaine yai kula ajeng sinau belajar nyebut asmane Gusti Allah ping pinten yai wiritane ping 100 kang mboten kiat yai ping gangsal mawon lho kok ping gangsal sing 95 sapa panjenengan ngono bang wakili panjenengan kan sopir kula kan penumpang turu ngorok tekan gon. Nggih, pun njenengan nek nyopir ngantuk kula paringi rokok mangke ngono. Panjenengan mboten sami mikir sawah kula kirimi beras lho niku mulane kula diulang nggih terus. Diulang lungguh. Ya Allah, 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 ya Allah lambene diulang.
dene wong ndas niki ra iso muni diwulang kanthi gedhege ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah, ya Allah, ya Allah. Tangan ra iso nyebut diwulang nyekel tes tasbih ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah wong dengkul ra iso muni diwulang lung lunggo sila bokong ra iso muni diwulang lung lunggo mangkir ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Allah yang geringging, geringgingan. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Allah, suwene. Loh, niku diulang sedaya. Mangke ngantos kabeh niku panjenengan ora ana liya saliyane Gusti. Allah akhire kok kabeh niku kenal Gusti. Allah diulang. Akhire lambe iso nyebut al Allah ndas kecedot subhanallah tangan nyekel panas masya Allah sikil pecah telek alhamdulillah wudu maneh kuping kenal Gusti Allah krungu bojo ngorok alhamdulillah gak usah tak delok aku wis ngerti bojoku sik urip ngono enak lho ampe lho ya Allah ya Allah no bledek dor masya Allah ndelok pitik munggah masjid alhamdulillah bareng ana telek munggah masjid alhamdulillah pitike nelek santriku iso praktek thaharah ngresiki telek kon dhuwur Mas masjid lho kabeh kudu ngerti lho lan nek wis belajar sak waya mati klebu matine wong sing wis gelem belajar matine wong sing wis gelem belajar mati sing di ngapura Gusti Allah dari gelombol wong biat atau rekor niku mau nulis biat mati mlebu swarga niku mboten kok perkara amal mboten perkara napa ning kaitung mati nih wong sing wis gelem belajar lagi ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya kenal dan sing ra gelem sinau marobuka ha marobuka ha hahe hahe pak tapuk kali malaikat tau apa itu canggah gulune kek wah langsung dulu akhirat pedi bareng pedi dulu akhirat cemplung non rokok canggah gulune cemplung non rokok diudek neng jerun rokok bareng wis mulai meleceng diangkat gantung kaya si siwur tutuki modal madil kotarangan bodol gwecek malaikat kaya gedebok bo osok mulai pangkati menungso anak bapak simbah buyut canggah wareng udek udek gantung siwur tarangan bodol gedebok bo bosok lho dana mulai uang wis kudu ngerayangi awake dewe dewe oh iki wayahe kinan kinanti oh lah cah iku ngiwon nengen ngomotor ngangengang oh rapopo cah sinom mulai iku kok iso apa pacaran ya iku masane asmoro dono lah kae wis rada gedhe njaluk rabi masane gam gambu lha kok mumet ndase mindre apa iku dandangku kula oh lah kok wis mulai dadi guru dadi oh iku wayahe dur durma oh lah kok wis mulai linu dengkul oh wayahe pangkur wiwisan kang dengkulmu ki pangkur untumu wis wayahe mung mungkur oh lah kae wis mati kang wis megat roh gosok maneh rohe pedot oh kae apa oh kae wis dipocong kang sluku-sluku bathok lebokno lawang ci jadi menungsa niku wis mek ngoten niku lha mula menungsa niku ora entuk lah lali nek wangsul dateng ngarsane Gusti Allah lha mula menungsa niku kudu ngaji lah sing beto ngaji niku Kanjeng Nabi mulano sampean ya masih cili-cili tua-tua ya kudu ngaji nggih lah ngaji sing pokok niku setunggal napa bab iman nomor loro bab Islam bab iman nggih sampean kudu ngakoni amantu billah iman dateng Gusti Allah wis rasa angel-angel cirine wong iman ngakoni Gusti Allah iki gampang pokoknya sampean kabeh akonono teke pangeran sama narap nganggu sendal bismillahirrahmanirrahim nek kedawan ya bismillahirrahmanirrahim narap ngombe bismillahirrahmanirrahim das kecedot masya Allah narap beli pitik bismillahirrahmanirrahim iso ngising alhamdulillah bisa aja lali nyebut asmane Gusti Allah wis ngono tok amban nggih
arep panen semelah Rahman Rahim bathok wereng parine alhamdulillah jebangane wong iki bathok wereng. Oh ngono to buktine wong iman ya. Wa malaikatihi lan malaikate Gusti Allah sampeyan sapal durung malaikat. Ya kudu ngaji kapan-kapan. Ojo ngaji sing ado-ado abot-abot. Pertama pokoke iman, nomor loro ngaji mola malaikat. Malaikat niku pinten jumlahe? Kathah ning sing wajib ngerteni pinten jumlahe? Sedasa. Ya Jibril, Mungkar Nakir, Rokib Atid, Mikael, Israfil, Israel, Malik, Ridwan. Itu ngerti. Tadi aku nggak joko-joko sesok. Yeah. Nunggu mulano aku tuh ngerti. Rakitang siji kenali Mungkar Nakir di. Waktu tu bihi lan iman datang kitabe Gusti Allah ono Quran ono Taurat ono Injil lah nek Taurat Injil wis diurusi wong Nasrani wong Yahudi wis sampean ngurusi Quran mawon. Tapi panjenengan kantun milih arep melok dadi panitia 30 juz nggih monggo. Nek 30 juz niku grosir. Aman ra kuat kita ngene melok ngopeni sing 30 juz. Gempon jenengan ngupeni Yasin mawon. Mulane kiai-kiai niku enggak ada toko eceran. Sing bagian grosir Quran jenengane Pondok Tahfidzul Qur'ane bagian ngecer Yasin jenenge Majelis Yasinan. Nek bagian ngecer Kulhu jenenge Majelis Tahli. Ahlilan ana sampean kudu duwe ra ketang sak ayat, nggih. Mula kiai-kiai niku kabeh dikeki sing senengane gelut. Kei ida batos tum jabarin sing putus cinta kei innahu min Sulaiman wa inna bismillahirrahmanirrahim sing bojone cerewet diparingi sum mumbuk mun umyum baum la ngono dawa ana sing ngapalno bismillahirrahmanirrahim ana sing kebagian mes sak huruf tok mboten napa-napa sak huruf tok nek ditimbali garwane dijawab nun niku sak huruf. Nggih, pokoke kudu duwe nggih. Lho kitab Allah wa rasulihi lan utusane Gusti Allah sampean kudu ngerti nabi niku kathah ning sing wajib dingerteni selangkung sing sepindal nabi Adam. Nabi Adam niku mboten cilik-cilik ngeten mboten. Nabi Adam niku makhluk pertama niku gedene swidak dira. Sak dira niku samenten. Nek swidak ngeten begitu sekitar 50 meter. Dadi nek turu teng kali Lusi niku pun mboten iso liwat banyune. Pati gedhe menungso mbiyen niku ageng-ageng. Sampai enten menungso niku nek gunung ajeng bledos, niku nek dilunggui dintuti niku mboten sida. Namine Unuk. Unuk niku gedhe niku wonge. Nek ngadeg niku srengenge ra ketok saking gedhene wong. Mulane ana cerita raksasa-raksasa, buta-buta. Niku enten menungso riyen pancen gedhe ga? Gedhe. Enteke niku teng zaman Nabi Musa telas. Napa makhluk sing gedhe-gedhe kok entek? Soale panganane akeh. Entek-entekno dadi cepet entek panganane. Mula sing awet niku sing cilik-cilik panganane sithik. Jadi cerita raksasa timun mas dicekel niku tenanan raksasane duka ceritane nggih. Ning cerita tentang manusia raksasa niku enten gede-gede. Nabi Idris niku nabi sing jahit enten. Nabi Soleh nabi sing dipateni umate ngono nggih enten. Terus kita niki umate Nabi Muhammad. Mula sekali-sekali TP iki sesuk mriki nggih ngontenaken pengajian bab iman, bab nopo malaikat, bab nabi, bab rasul niku kudu ana. Wal yaumil akhir lan kudu sampean percaya karo dina kiamat. Ning mbuh kapan rasa dibahas wong kiamat iku bareng bareng ati wis ben sesuk ben kiamat waya kiamat yo kiamat ngono mawon. Ingkang kaping 6 wa bil qadri khairihi wa syarrihi minallahi taala pesten apik elek niku king Gusti Allah. Dari zaman kadang wong awam ini kan bingung masa sih apa elek kok Gusti Allah niku nyipatine ngeten
sampean misale ra kepenak niku kena elek ya wong awake loro kabeh nggih. Awake sirahe ngelu, awake gembreges loro kabeh. Kaya niku pesten elek, tapi aja lali. Kesele awak dhewe, pegele awak dhewe, dinteni tukang pijat. Nduh, dene kuwi nyebabke apike tukang pijat sirah ngelu dinteli bak dinteni bakul budrek. Awak dhewe mencret dinteni bakul intrus. Top, mana ra iso metu dinteni dokter sesar lho ape. Lungo ngaji kok bane kempes dinteni tukang tambal ban. Untuk protol dinteni tukang gigi lho. Dadi ono kabeh sing ngenteni kangkepen dinteni bakul kipas pas angin. Jadi menungso niku ono sing ngenteni rondo dinteni budha. Mono sing ngenteni kabeh bakul pulsa dinteni handphone. Ayo ndi donya sing ora ana sing enteni. Ora ana donya niku sing sia-sia. Sia. Lha menungso anak cilik mencret dinteni bakul pempes. Engko ono rai kok blontheng kabeh dinteni bakul skin care. Lambe kok pucet putih dinteni bakul lipstik. Rambut botak dinteni bakul wig. Ayo nomor sing ana sing ngenteni. Lho, mulane donya niku dum-duman sing ngenteni akeh. Wong salat ngene dinteni wong Cina. Sebab nopo? Wong salat iku nutup aurat nganggo kain, kain sing gawe pabrike wong Cina, tambah wong sregep salat Cinane tambah sugih ya. Nengge, pengajian ngene iki dinteni bakul son. Ana pengajian son prei. Kalau bakul jajan ana dinteni wong pengajiane tambah panas ngono wis ese tambah payu. Ruci kenteni kabeh. Wong lunga haji, lunga umroh dinteni wong Yahudi soalnya wong tambah sregep umroh pesawat Yahudi tambah payu. Nek sampean ra gelem nganggo pesawat wong Yahudi sampean ngelangi. Lindunya iki tenten anak. Ana untu apa gudal tok dinteni bakul odol karo bakul sikat. Nah, ayo sapa sing ra ngenteni? Donya iki dinteni tentenan. Mulane kabeh niku rumangsa kabeh niku kudu kanggo Gusti Allah. Lho niku. Nah, nomor loro Islam syahadat, wis syahadat kabeh to niki wau-pun. Angger salat mesti maca sajat sholat men lakoni nek kuat ya ping 5 ora kuat ya seminggu pisan Jumat Jumatan kok isek kurang isek kecergepen setahun pisan Rio pokoknya aja diblong ngono ae pokoke yo Kang aja mbok blong yo masih dodolan ngono ya kudu eling wayahe dodolan zuhur oh bablas asar ora apa-apa penteni mak Maghrib, weh Jumatan seminggu pisan. Nuru zakat, ya men zakat, poso, lakoni iso iku poso. Nek kuat sedina ya sedina, nek ora kuat sedina ya ngarep karo guri, tengahe bolong kaya kendang. Ora apa-apa. Sing penting riyo. Yo sendal anyar, sepatu anyar, sarung anyar, tembok ECT anyar. Masih ora melu poso ning oleh ganjarane riyo. Ya oleh dosane ora apa. Poso ngono tok angel wong tukang cathete siji kok. Nggih, lunga haji nek iso. Lho niku mlakno wong niku. Niku bedane menungso karo wedhus, bedane menungso karo sapi milokno nek sing cilik-cilik lebokno TP iki nggo napa nggo sangu sesuk nek wis wayahe pangkur wis wayahe meh megat roh kullu nafsin dzaiqatul maut dudu kutok lha sampean kudu eling-eling rasa ngiri cah cilik ngene ra usah wayah ngaji jenenge cah cilik ya guyon ngene iki wis iku pancen cah cilik. Jadi ini orang ngaji kok caci nek guyon wis jarno. Panjenengan sampean ya masalah. Mula kula nek ngaji ora caci nek playon karo udaya ben wong caci lek. Kadang nangis, wah ya caci lek wong kon macul ya ora iso. Nggih, lu kudu ngerti iku jenenge kinan
ini nanti dan ini sama yang pangkur-pangkur ya kudu ngerti wis wayahe mung mungkur ono ning ngaji kok cekelan handphone weh bi anan mah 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 ya panjen niku lagi asmara ngono wis aja diurusi jarno mawon nduk ngaji malah lunga weng ya wis jarno wong cah sinom jenenge cahen cahenom ono dijak le ngaji malah apa toh oh wong lagi dandangku kula lagi loro ati ngene wis menungso ngoten niku ono sing sregep masyaallah apik lha ya iya wong wis pangkur wis wayahe mungkur ora sregep ning masjid nganti lapo ngoso lengke mulo menungso niku asline kan kaya wit to asline kaya pari sampean kan nandur pari kan menungso niku sing dinteni niku napa to nandur pari niku beras nek isih cilik sing didelok niku wite apik apa ora nggih ta dipupuk dipangan ular disemprot godhonge cek iso apik wong panjenengan sik enom sing didelok godhonge wite ngeten niki mangke nek ampun rada tuwa sing didelok niku mungsu napa mbok mboten wis ora mikir godhonge wis dipangan ular ya ben iki wis wayahe metu ungsu ungsune mangke niku nek wis meniki mulai metu wis ora dipikir kok ora garing-garing godhonge wah iki berarti gagal iki soalnya sing dinteni niku beras beras gabah ini wis diluk ngeten iki nek pun diluk gabah kuning pun mboten dipikir wite ditep tebang parine sing maune cilikane dilus-lus didandani ijone dipangan uler wis disemproti wis ora diurus wong sing arep diurus niku gabah gabae begitu wis kecekel gabae ora ngurus kulite sing diurus niku beras berase lha begitu berase dilebokno laboratorium iki organik apa ora orga organik mulane bocah iki nek sik cilik sing didelok ya ragane dandani begitu wis rada tuwa sing didelok isi isine ana ilmune apa ora begitu wis dipanen karo malaikat awake ora ana sing mikir malah diguwak ning kuburan sapa sing delok awake ora eneng sing maune didandani ora ana wong mikir kon ngambung wegah mbok mati wayu nambun momo batang ngono wis ora ana wis kalah karo batang iwak wisan menungso niku batang iwak niku ibu-ibu isuk esuk-esuk ora kelambenan nguber bakuli iwaknya gereh diuberlane batang menungso coba gendruwo iku tadi tadi jerangkong jadi menungso niku tuwae niku ajinan iwak ajinan pitik ajinan sapi sik digolek daginge menungso sapa sing doyan sebab ini menungso niku sing dipek manfaate ilmu nenek sapi sing dipek daginge berhubung menungso daginge ra ono sing doyan untune ra ono sing ngarep ndase ra ono sing ngarep sing digoleki ilmune lho menungso iku mulakno ya sing digoleki niku ilmune sebab janjine menungso niku ngoten sing kebagian gowo santen jenenge klopo mulo sampe saniki ning golek santen goleki klopo ana wong kok goleki pait ya goleki brotowali kit biyen brotowali kebagian gowo pait sampe saiki tesih istiqomah pait sing bagian gowo kecut jeruk ana ngene nah menungso niku kebagian gowo ilmu mula menungso niku dengan ilmunya menangan iso ngatur jeruk iso ngatur bawang iso ngatur macam-macam dadi sambel klopo diatur dadi saanane wite dadi omah alas ditata menungso dadi omah dadi macam-macam menungso niku sing kuat niku ilmune sebab kawitan sing diulang ilmu niku menungso wa 'allama adamal asma'a mulo menungso nek ngasih urip ora duwe ilmu iku aja ngasi raketang ilmu macul kudu duwe raketang ilmu tandur kudu duwe sebab tandur ngetokno pari iso ditokno zakate iso ditokno pangane iso dadi perjuangan agamane Gusti Allah rasa ngono wah aku urip ora kanggo Kang sik kanggonan kiai ya ora iso kiai butuh mangan
mangan niku sego, sego niku beras. Ya sampean ora nandur yo ora iso mangan kiai. Apa kiai iso nandur beras yo ora ngerti carane. Sampean iso ngerti carane ngaji, ora ngerti, tapi kiai ora ngerti carane nandur pari. Lha mlane menungso niku ya ngeten iki. Kiai enak to ngombe teh ngeten iki. Oh teh niki eca. Tapi kiai ora ngerti iki sing metik teh iki sapa? Ora kenal. Jangan-jangan sing metik teh sing tak ombe iki mati cokot wulokan kula ya ora ngerti. Dulu mlane menungso niku ora entuk ya rumangsa aku lho sing paling top. Kiai tok sing paling top ora iso. Wong kaya pengajian ngeten iki mawon ya bareng-bareng. Pengajian ngeten iki sae napa sae? Terus sing paling sae sinten? Ya kiaine. Lho nggih kiaine sing paling apik, tapi kiai ra entuk muni paling apik sebab kiai teko mriki ketok apik diundang panitia. Nek ra diundang panitia kiai ora ketok apik lah apik endi apik kiaine apa panitiane? Ora iso kula ora teko panitiane ya elek. Wong kula mengira teko wis ditunda dadi awan. Lho nek men iku gek loro tok apik wis tawur niku kiai karo paniti. Napa male sampean melu-melu sing apik ya kula kiai. Lah kok iso sampean melu apik piye? Lah kula gelem teko. Nek kula ora teko niki mboten pengajian. Napa jenenge cek sound ngono kaya rusak. Jare sing masang tenda sing apik ya kula kiai, kula gelem masang tenda nek mboten ngoten panas pun melayu. Nggih, padahal sing masang tenda biasane sembayange ora patek sregep. Jare sing apik, jare tukang son ya kula sing apik kiai. Lah kok iso? Kula gelemak nguripno sone ora tak pateni sone mati wis bubar ket mau. Wah, iki apik niku ora iso ngadeg dhewe. Mula menungso iku ora entuk ngaku paling apik. Mula mangan sing dadi cikal bakal kekuatane menungso niku dongane Allahumma barik lana. Napa kok mboten barik li kok barik lana? Kok mutakalim al ghair kok mboten mutakalim wahda? Sebab nopo? Sebab mangan niku urusane bareng ba. Sing nandur sapa, sing gawe bumbu sapa, sing gawe cuwek sapa? Wong akeh lho. Sak piring niku melibatkan ribuan orang. Aja salah sampean. Sing gawe minyak sapa, sing golek iwak sapa? Lho niku sing gawe bumbu dadi enak niku diuyahi. Wong Blora nduwe uyah mboten? Ora nduwe. Sing duwe wong Jepara, wong Rembang niku teng tambak uyah. Sampeyan tau ngerti pas gawe uyah ning tambak orang uyuh? Yo ora ngerti mulane jenenge kan mirip uyah karo uyo padha asine. Yo ora ngerti mulane sampeyan aja ngono. Sing gawe uyah iku apa ya mesti sembayang, yo urung mesti. Dadi iso-iso awak dhewe niku mangan uyah produke wong ra sembah. Mbayang lan donya niku dum-duman, mulane apik niku ora entuk rumangsa paling apa ngeten niki kula ngaji ayem mung ibu-ibu niku ayu-ayu sak niki. Nggih soal napa? Pedak saking Prancis. Pedak Blora buper pres dideplok blonteng kabeh ngono. Pedak Banjarejo ngono lho yo. Prancis, Prancis ora sembayang lho. Ngaji niki enak ditrungokno sone apik gak enake wong Cina, wong Jepang. Ayo endi? Mulane aja pisan-pisan iki ngombe niki lho iso enak sebab napa ana sedotan. Susah gawe sedotan niku Cina. Ana klopo degan niki iso dipangan soal dipacaki nganggo arit, arit teko pir mobil, mobil teko Jepang. Saiki sing utuh wong murni halal niku mung karo sito. Sing iso wong iso dhewe rasa butuh liyane lho. Nek ana udan nang mangapen. Awe suwe aja nganggo cidok-cidok gawenan Cina, mulane kiai-kiai iki jarang terus mrithik-mrithik hancurkan Cina. Nek Cina lunga ya udo awak dhewe ora duwe kaen. Bunuh Yahudi semua. Nek Yahudi mati kabeh awak dhewe lunga haji nglangi. Mbah. Mulane sampeyan nek ndelok kiai-kiai kenapa ana kiai kita wasut, tasammu, tawazzun, ora pethik-pethik tapi berada di tengah-tengah kehidupan, biasa-biasa mawon. Soale napa urip iku bareng ba bareng lunga haji ya nganggo bang. Mula ana wong bang haram ya aja melu sampean ngono kuwi. Soale wong nek ngaramno bang kudune aja nganggo dhuwit, soale dhuwit iku gawenan bang, mboten gawenan KUD. Lah uripe bareng-bareng kok. Lah nggih.
iki lho sing didol karo wong dodol banyu iki dodol iku iku aqua kainane Danon produke wong Prancis lemlano nggih lho kethu niki bludrune king Cina niki sing tanggo niki kulane wong sembayang iku yo ora iso kok metiti wong sembayang iki wudu wudu niku ba banyu saiki niku banyu niku diurus pipa diurus sa sanyo wudune diurus kiai pipa sanyone diurus mas pion telawa Cina mana lho mlono donya niku bareng ba bareng mulano agama niku cara Kanjeng Nabi mayyuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin sapa sing dikarepne dadi apik kalih Gusti Allah diparingi ngerti teng urusan agama khairan niku nakira maknane nakira niku khairan kamilan teng mriku niku apik sempurna niku teke Gusti Allah nek ana menungso kok apik ora sempurna no, mesti apik bareng liyane sampean pesek niku yo nyenengno wong bangir soalnya ora ana wong diarani bangir nek ora ana wong pesek sampean diarani putih soalnya ana sing ireng ngono kuwi donya niku ngoten sampean diarani ayu soalnya ana sing elek sampean diarani elek soalnya ana sing ayu tapi ora ana wong wong elek sebab wong niku rumangsa apik kabeh ngrengoco ngono mesti apik. Nah, ya wong buktine ana jodone dhewe-dhewe kok. Sampeyan pesek, mesti ana wong lanang seneng pesek. Kula niku mbangir irung kula, tapi kula seneng wong wedok irunge pesek. Mula kula golek bojo ya sing irunge pesek ngoten niku. Nggih. Kula niku seneng wong wedok lemu. Soale kula tinggal mboten kula keimangan niku tetep urip ngono to, Mas. Mulane kula ora tau ribut dhek kudu kuru ya ora lemu mawon biasa mawon. Nggih. Lha niku mulane enak mawon. Kula wong wis ireng ya golek bojo sing putih nek mboten ngono anak kula tambah ireng ngono sano. Nek bengi mlaku ra ketok berhubung rada putih ya. Anakku ya rada putih bojo kula putih ngono to. Mesti masih sampean ireng mesti ana wong lanang sing seneng wedok iki manise ya ngono. Nggih, ana sing untune mingsle-mingsle ngono, ana sing ya Allah manise ya guyune untune mingsle-mingsle ngono lho ya. Gusti Allah sing ngatur. Mulane wong niku nek seneng niku Gusti Allah sing ngatur. Mulane sampean aja uwas, mesti ana sing ana wong seneng niku urusane Gusti Allah kok. Nggih to, rasa cinta pasti ada pada makhluk yang bernyawa. Sejak lama sampai kini tetap suci dan abadi lho kan takkan hilang selamanya sampai datang akhir masa renungkanlah perasaan insan sama ingin cinta dan dicinta bukan ciptaan manusia tapi takdir yang kuasa lho takdir Gusti Allah mangkane wong nek seneng iku wis bebas wong ngidu niku nek didoni ya ngamuk tapi nek wis seneng idu ya enak lho piye panggonane idu wis digoleki wong diuyui niku ngamuk nek ora seneng lah nek seneng panggonane uyu wis digoleki lho wong udan niku isin tapi nek wis seneng ra diudani ngamuk ngopo kuwi padake lontong wis dibuka lho Mas ngono lan sampeyan aja uwat Gusti Allah niku wis ngatur donya niku wis ana sing ngatur lha sing ngatur Gusti Allah nang nggone dhewe percaya karo sing gawe urip ana ya nah mlane nek duwe anak ngene iki pasrahno karo Gusti Allah diwulang ngaji gedene dadi apa ya mbuh ya ana sing ngero. Sampeyan cilik-cilik ngene iki gedene dadi apa? Apa sing ngero? Ora ana sing ngero. Sapa sing bayangno bocah kintir ning kali dadi nabi jenenge nabimu Musa. Ana bocah rae ning bapake dadi nabi jenenge nabi Isa. Ana bocah yatim kecilik dadi nabi jenenge nabi Muhammad. Lho, ngono ana karo cah cilik. Ana sing ngerti-ngerti sok gedhe dadi bupati, ora ana sing ngero. Ono tukang kayu iso dadi presiden jenenge Pak Jokowi sing bayangno sapa? Ono jenderal dipecat iso dadi presiden meneh. Ya dadi kok Pak Prabowo lho iso.
dunia ini wis tergantung sing gak gawe urip, sampean ora usah ribut. Dunia kan itu so. Ngono. Ngono. Wong ora iso mlaku dituntun iso dadi presiden jenenge Gus. Gus Dur lho. Sampean bayangno ora dadi dunia niku sampean aja dipikir nemen-nemen. Ana cah desa cilikane elek umbelen ngono gedene su. Suge, ono sing rupane ra cetho iki to bojo ganteng iku ya ono. Sampai ning diang ning didi dikira rewangi ngono ku ya enek. Jadi donya niku wis aja mbok pikir nemen-nemen, ono sing nata. Sing penting kabeh niku napa berusaha, berusaha. Waya ngarit ya lunga ngarit. Apa ngarit iki nyebabke suge? Ya ora, ning pantese wong duwe sapi iku lunga ngarit. Nggih, sampean wae nyambut gawe, nyambut gawe apa nyambut gawe iki gara-gara sugih. Ya ora ning pantese wong urip iki lunga nyambut gawe. Lho kok nyambut gawe ra perlu awan, ra perlu bengi. Ya pantese wong nyambut gawe iki semangat. Lha kok ndek dhuwit kok medhit temen tak ya pantese wong ndek dhuwit iki ana manajemene, Kang. Lho ngono dadi ora tau ngono, ngono aku kere. Ora wong kere iki urusane Gusti Allah. Dadi pantese menungso iki nyambut gawe, pantese medhit iki ya menungso. Dadi pantese menung so sing ra oleh kan ngono ku mbok tibake nang Gusti Allah. Wah aku ora medit iku rezekiku entek lho Gusti Allah kok polokno rezekine entek ngawur. Wah anake di sekolahno persoalan pinter apa ora ya urusane napa Gusti Allah. Ning pantese wong di anak iki di sekolah no guru yang ngono rasa mikir bocah iki pinter apa ora, pokoke tugase guru iki mu mulang pinter apa ora urusane Gusti Allah. Wah ya dijewer nek ora tak jewer bodho. Ya ora, ya pantese guru iki jewer, pantese murid iku dijewer. Wong jenenge klopo. Klopo iki dipasrahno bakul klopo ben metu santen, santene. Supaya metu santene ya diplatoki, ya dipacak, ya diparut, ya diperes ngono kuwi cek metu santen, santene. Lah nek ora entuk metu santene ya wis balikno mawon dijewer kok ora oleh. Pacak ira oleh mulo kula nek murid tak jewer bareng tak tapuk bareng nek aku. Nggih, soalé nopo? Demi kasih sayang ora ana guru kok gething karo murid nempiling karo gething mboten. Mulo ana bocah ini sering ditempiling gurune dadi soalé kena serit. Kula niki produk tempiling kula niku. Masyaallah guru kula niku mbiyen ndas kula niki kopior gitu. Akhirnya sing kanca-kanca kula ra iso ngapal to. Kula apal wong kopior. Mati encer. Lengke liyane ngapalno Alfia 3 tahun kula ngapalno Alfia 40 dina. Soale mbleng ngerti keplaki dadi share it pak share it ngono. Langsung kulek bluetooth. Liyane kan dituturi kula langsung diteplok pak ngono. Kula ora tau mbantah wong pancen kula ndablek. Dongge wayahe ngaji niku. Kanca kula ngaji kabeh. Kula menek jendela. Engke tak tinggal dolan golek sawu. Engke nyolong duwet sampe ngerti duwet. Wayahe sekolah mulang wayahe ngaji kanca kula tak nyolong duwet eh sayu lunga wae golek duwet. Akhire golek duwet konangan diuber karo karo wong kampung. Buar ngoten niku ora kecekel mlayu ning pondok, parani nang pondok. Yai lari-lari wau ngapa duwet yai? Napa? Nggih teng gunung nek mboten pitados ken melet. Areng ya biru kabeh late. Lah nggih ana blumbang. Biyen kula niku karo kancane ana blumbang, kita ora patek kanggo blumbang niku iwake kathah ngoten niku. Dicekel gak kenek. Kanca kula sak pondok tak undang kabeh tak sak nguyui blumbang. Iwake mendem. Sira i. Lange, ora tempilingi perkara puwak. Meneng mawon pancene kliru. Ora mbantah. Nggih pokoke aja suudzon karo guru meh ngono ta. Paploki pok-pok. Dene iku lho soal iku mau ki nanti dijewer diapakno nggih. Nggih pokoke menungso sing ngerti rumuse tembang niku wau. Niku tembang saking para wali jelasno innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wis kudu nyadari dhewe-dhewe sing pangkur ya senang mungkur, sing sinom ya aja diireni wis jarno. Wae sembayang kok mlayu ya wis ben ngono. Subuh dinteni kok ora ana sing teko ya dinteni. Allahu akbar, Allahu akbar. Enteni sing sabar aja langsung komat.
Robana ya Robana. Panjang wong tua-tua niku dengkule ya wis linu barang. Robana dalamna anfusana. Aku lak teko siji loro ora langsung mlebu masjid wong kademen ngenteni rokok. Rokokan ya sing sabar tombo ati wis pegel ya nambani atine dhewe lah dene kok nek wis ra kuat ngenteni tom diurugi anjang lak jerantal mlebu wis ngertine sabar mulang wong pangkur-pangkur zikir ya digedhek-gedhek soalnya apa nek ra digedhek-gedhek tu turu ngantuk ya muni sing banter soalnya ramu ra iso nira niroke lu ngono biasa lan kadang tiang sepuh-sepuh sing enom dolan nah sing tuwek-tuwek to sing subuhan ya hayala sala ngono yo ono apa sing enom sing sinom bablas sempet tekan ndi sing pangkur tok wong 8 ngene siku imame ya iku makmume ya iku abatan abidin niku tok engko nek wayahe dikubur kesusul sing tuwek meneh ngono dituwek mulo ngimamine ya aja dawa-dawa ina to ina mangsane ngoten rasa bismillahirrahmanirrahim subhanis rabbikal a'la suwe suwe Allah ya Allah kita ini diulang niku dasar-dasar memahami napa menungso kok kudu ngaji pun kula dongaken mugi-mugi tetes TPK ingkang barokah lari-lari sing diulang ngaji tetes lari ingkang manfaat ingkang barokah kita panjenengan sedaya bajek saged momong anak momong putu ngantos sepuh sak wayah-wayah lamun tinimbalan ngarsanipun Allah termasuk tinimbalan ingkang husnul khotimah dene kok ana kurang-kurangnya apik amal ning akhirat ditambali kali syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dene kok kejeron ning jero neraka muga-muga di ngapura Gusti Allah nggih Al-Fatihah Limairil maghlubi alaihim waladhdallin amin bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan yuwafi ni'amaka fi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sulthanik allahumma afdah alaina fudukhal 'arifin bi hikmati kawan suralina rahmatak wa dzakirna man sallallahu alaihi wa sallam ya allah ijal aulatana dzurriyyatana talamidana ahli al-'ilmi ahli al-khair al ibadal qur'an sunnah qiyamam dzuri man hasil maqasidana maqasidun akhir wa dzikrun halan thayyiban wa asyani allah li abaina wa ummatina masyayikh masyayikhina wa jiddati wa jaddatin wa jamil masyayikh manjar ya allah allahumma اللهم ارحمهم وانفعهم اللهم لا حرمنا جرهم رضا فينا بعض ما فينا ولهم اللهم اجعل قبرهم رضا من رد الجنان اللهم اجعل ما تفرج جميع القبور من اهل لا اله الا الله محمد رسول الله بحكم الماء نرجي الى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادك الجنة ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الاخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين الفاتحة Bayril maghlubi alaihim waladhdallin amin assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad Hadirin wal hadirat rahimakumullah demikian tausiah atau mawaddatul hasanah dalam rangka pengajian dalam rangka muwaddah akhirussanah madrasah Bustanut Thalibin Dukuh Cerepek Desa Kebang Kecamatan Banjarjo yang sudah dilaksanakan oleh panjenenganipun Romo Kiai Ahmad Muwafiq dari Jogja. Semoga apa yang disampaikan bisa menjadi tambahnya pendidikan kita semuanya dan bisa mengamalkannya. Amin Allahumma amin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, demikian acara demi acara yang sudah terlaksana di waktu hari ini. Semoga kita semuanya diberi barokah oleh Allah Subhanahu wa taala, panjang umur murah rezekinya. Amin amin ya rabbal alamin. Saya sebagai penata acara bila kurang lebihnya minta maaf yang sebesar-besarnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nuwun nuwun. Thank you.
Aku mau taruh sakit.